sikile nambah lemah tegese kowe dudu dewa. Pancen aku dudu dewa. Sapa? Harya Setyaki srayaning dewa. Wah, kowe sapa? Kesete Prabu Percana. Tumenggung Gada Mestaka. Wani mbelani dewa serep nyawamu. Ora minggat tempiling pecah ndasmu. Ilang nyawamu. Hoi. Wah. Wah, pecah sirahmu. Wah. Sing jarine jenenge Sencaki aku. Pecah ndasmu. Hoi. Wah. Wo. Hoi. Wah. Wo. Hoi. Waya. Ai. Wo. Wo. Wait. Yan. Ai. Wah. Ah. Mati le. Wo. Wo. Wah. Ai. Waya. Oi. Ah. Hun. Wo. Ba. Wo. Wo. Four, three, out, one, fire! Four. Yaksa Gora Rupari sedeng Narendra Yaksa lalagu
Kang Malwaling ingkang gambira marangah. Ladalah. Mendelong barisaku mundura. Ora sulap nyawang dedyapuramu iki sawangan patih Segipun. Uta Pandhawa tata Gatiwisaya Sora Maruta Pawana Gedhe temen sapa kowe Werkudara Patih Sekiputantra minggata kekayangan untal malang mati wah sik munyeng awas kowe
Rumangsaku kowe pamer kuwanen. Ngendel-ndelke buta semene gedene mbok dugang jempalik nganti mak klumbruk. Mong tak encepi kowe kuat nampani pengabar aku cetha kowe wong perwira. Trayuli pinantang panuk semaling jajalanat setan membo puto konangan pola dewanta ngono Dewa nyugata marang sureng perang ngudani arum-arum ngendan wingawiyat narada ngepalani Jawata. Mengko dhisik ya, Nggih. Aja kaget ulun bali mrene meneh Arimbi. Inggih wonten wigatos menapa pukulun? Dadal larut kapilarut najan ora padha teka pati nanging akeh kang padha katriwandan ing madyaning Pancabakah. Nyata sekti kalintang patih Sekipu Tantra bisa ngetokake pengabaran. Lajeng kados pundi Kakang Mas Arya Sena pukulun? Ora perlu tak caritake, mong wae. Ulun minta mulunging atinira titi mangsa iki aku njaluk tulung. Awit saka wangsit kang ulun tampa saka Sang Hyang Jagat Giripati Lamanta. Sirnane Nalendra Yaksa sak pepatihe ya mung saka jejabang ingkang maksih abang yaiku Tetuka. Mula lilanana tak pondonge anakmu kinarya jagoning dewa mungsa Sekipu. Oh. Atananira ayu kumelku cemrah maratani Kulun lampan menika saklengkung ngawrat. Kula mboten badhe saged pisah kaliyan anak kula. Kulun. Istunipun ingkang nami putra menika waing Jatukrama. Wujud sesambunganing Rama kaliyan ibu ingkang ambabar anak.
kula boten badhe saged pisah kaliyan anak kula. Kula dasaripun jejabang ingkang tasih abang. Pundi wonten wewarah ingkang mulang muruk setunggaling ibu kedah nglilakaken jejabangipun ingkang tansih abang. Yaya Rimbi, Yaya Rimbi. Pun kakang tak udu penemu urun pemanggih ora ketang mung seklimah ya Yai. Jagat iki horeg merga saka gedhening angkara murka. Mongko pendak ana angkara murka ya cobaning kang karya jagat marang menungsa ingkang sentosa budine ing besuke. Lamun tuwajuh nggone ngadepi lelakon yekti wong mau bakal kesinungan nugraha. Akeh tuladha ing jaman kuno. Menungsa ya titah kang antuk kanugrahan linuwih saka dewa iku merga saka nggone tansah nglilakake samu barang ingkang kasat mata. Ora adoh-adoh. Biyen nalika Si Adi isih wujud raseksi, isih wujud buta, wadon. Sira gandrung kapirangu kelawan panenggak Pandhawa Dimas Bratasena nganti mbok rewangi nglilakake sedulur, nglilakake kutha, nglilakake kanikmatan lan kamulyan pringgondani merga Si Adi mung nuruti derenging ati. Bareng teka ngarepe Yayi Bratasena, Si Adi tinulak katresnane. Iba kaya ngapa? Rusak ing atimu nalika semono. Mung wae. Reh nyatane Si Adi gegaran kenceng ing tekad linambaran pangestimu ingkang tumemen lan kowe pitaya. Lamun to kenceng ing tekad ingkang linambaran ikhlas marang samu barang mau yekti bakal nemokake nugraha gedhe nyatane sira Yayi. Bisa ruwat dadi putri linuhur satemah bisa ginarwa dening panenggak Pandhawa ya Yayi Werkudara. Yayi lakon iku dadi kaca pangilon lamun ta sira Yayi eling marang lelakonmu ngregake lilakna rasa tresnamu menyang anakmu Jabang Tetuka. Ora ana dewa nuduhake marang karusakan nanging Sang Hyang Giripati ya uga Bathara Narada nggone paring dawuh kang kaya mengkono mau lereke dadi srana tronton-tronton ing pepadang bakal tumekaning kanugrahan gedhe menyang anakmu Jabang Tetuka Yayi. Anakku sing ya. Arimbi nyata sira putri linuwe. Ora mekal jer sira iku turasing Prabu Trembaka. Nadyan to buta parandene, ora buteng butangan yaya nanging wis nampa Sri Nugraha saka Sang Prabu Pandhudewanata. Teken kasucen pepayung Budi Rahayu. Lilaning atimu menyang anakmu Jabang Tetuka. Iki dadi asrana pepadanging jagat Yarimbi. Ngaturaken panuwun.
kula namung saged memuji mugi-mugi anak kula jaya manggih mulya pukulur. Wonten menapa pukulun? Aja rumangsa menang kowe. Menika menapa? Iki jabang bayi. Jabang tetuka. Anaking Werkudara lan Dewi Arimbi. Parengipun aku ngedekake sayembara. sayembara menapa? Kowe bisa mateni bayi iki. Dewa rumangsa kalah, boyongan Supraba. Oh, wah, mung dadi slilit. Wah, pancen kowe ngajak gojek Bathara Narada. Bayi urung ilang pupuk bawange. Ditohke ning pabaratan. Tak caplok mangsa malanga ning gurungku. Ulen iwake ulen ini ngomong dipangan karo gedang enak. Wong ngene kok sing entuk pangan kok ngene aku. Lewek. Rasa tawa. Wong ngene iki panganan apa ya? Iki bayi-bayi apa? Wah, untuku arep coplok. Kaya mangan watu hitam atos. Kowe dudu bayi lumrah Dewa Narada. Dewa tetep tak anggap kalah. Mergo aku mungsuh bayi iki. Yen aku menang ora kondang lan nek kalah wirang ora sudi. Kalah. Kipu. Aja mutung telono dhisik. Pandhita karya wangsit mindha kumbang ajabing tawan. Susuh angin ngending gone myang kalih kangkung. Empu Rama Yadi
Kula wonten pangandika ngadhawuh Pukulun. Sira iku pandhening dewa kelawan anakmu Bathara Anggajali. Inggih. Kulina mandhe gegaman ana ing awang-awang lan ana ing tengah-tengahing segara. Inggih. Apa gaman sing wis mbok gawe? Inggih. Keris ingkang mawi pamor panah tumbak candrasa gada inten sarta gaman ingkang saged ngupaya mengsahipun sarana lampah seluman. Becik temen. Iya. Yen ngono aku njaluk tulung karo kowe. Menapa Pukulun? Mara gage. Jabang Tetuka anak ing Bimasena iki didadekake jagone dewa nanging sekipu moh tanding kelawan bayi ing Jabang. Jedinen piye reka dayamu supaya bocah iki bisa widagda sembada atos njaba jerone? Ih, ngestaken dawuh Pukulun. Nanging kula nyuwun gungan dhateng dewa. Dewa sapa? Sedaya para Jawata lan prajurit Durandara. Mbok aturi apa? Supados tumuju wonten kawah Candradimuka. Lho, karepmu? Lare menika badhe kula cemplungaken kawah, kula jedhi, kula jer. Wonten genining Yomani para dewa supados nyemplungaken pusaka kadewan. Sedaya warnining pusaka kula aturi nglempakaken kacemplungaken kajer dados tunggal kaliyan lare menika. Wah dalah. Ora teka pati, mboten Pukulun. Kinten kula ing benjangipun badhe saged sentosa dada baunipun. Bagus, tindakna Ramayadi. Gumledhek gumuruh suarane. Jembar hangilak-ilak isine mung geni lan ndut panas. Nenggih menika kawah Candradimuka. Geni kamurkan, geni angkara, geni kamelian. Genining titah kanapus krama, geni kadurakan. Sedaya wis ngumpul dadi siji. Mila yen titah dan jegurake kawah mesti lebur dadi awu. Panase pitung geni marcapada. Endut campur watu murup mengangah hanyembur mumpal-mumpal.
Watu mangalat-alat nyiwa nengen handilat panase kepati. Tuan sembah nireng ulun kapur barisan murbengrat Wong ilahing awik namastu namasidan sekaring bawana langgeng. Nuwun mangketa Kakang Narada, punapa Adi? Ulun rumaos bombong miwah bingah. Labet saking pakartinipun Empu Ramayadi anggenipun sampun hamangun cabang tetuka. Ingkang wujud salira gagah prakosa. Godhek wok simbar jojo. Inggih Yai. Sareng sampun kedayan latuning yomani miwah gamaning para dewa ingkang sampun lineber dados ajuga. Nyata wegik waskita ngesti Empu Ramayadi nyatanipun lare menika dados diwasa kados dipun dusi dening toya gigi. Nuringgih Kakang. Mugi sineksen ing dewa ingkang murba bawana. Lare menika badhe ulun paringi tetenger Raden Gatotkaca Kakang. Direkata sang Gatotkaca kinen mapak arka suta tekabira Kresna parta manahar muji saktinira
Oh. Ya, talah. Cunduk sanget tadi. Menapa ugi rinilan rakantong sidik mangudal-udal paring pusaka nami ugi? Nggih, sumangga Kakang. Kula ugi paring tetenger dhateng mari menika nami pun Surya Narada. Nggih, kejawi menika ugi ulun badhe mundhut putra Andanu. Kula paringi tetenger Guru Handaya. Ugi Kaca Negara. Ugi Raden Inten Simbarjo. Ugi Raden Guritno. Kakang Narada. Wah, prayogi menika. Empu Ramayadi kula wonten dawuh. Kowe kok dadi pinter men. Ulun keparengake uga maringi pusaka nama merga sira uga ingkang ngejar bayi Jabang Tetuka dadi dewasa iki. Nggih. Menawi kula paring tetenger Raden Sena putra kemawon. Lha kok Sena putra? Awit menika atmajanipun Raden Sena. Utawi Raden Arimbiatmaja atmajanipun Dewi Arimbi. Ah, becik. Ora. Lah kok bisa kaya mengkene iki kepiye? Mula bukane kepiye? Dewa mbok kongkon nyemplungake gegaman menyang kawah. Banjur mbok jer dadi siji. Dadine kok kaya mengkene. Apa to, Pak? Nggih. Ngaturi kawuningan pukulun. Mila menika dados satriya sentosa sabab ototipun menika kawat. Balungipun menika wesi, kulitipun tembaga, sirahipun klontongan waja. Mripatipun Surya Kanta, kupingipun cetok, irungipun pangot, brengosipun bendrat. Lambenipun silet, untunipun tatah, gulu bumbung kuningan. Dada blebekan waja, tangan pedhang epek-epek cakra driji gunting weteng drim. Bokongipun wajan, anunipun ceret. Anu ki apa? Nggih. Lajeng pupunipun menika plumpung wesi. Garis menika linggis, dlamakanipun pacul tungkakipun pethel. Getihipun Gatotkaca menika bubur prunggu. Keringetipun kecap, uyuhipun larutan penyegar. Ora kowe kok guyon. Mboten gegujengan pukulun, nyata lari menika sentosa. Kakang Narada. Bathara Narada ingkang wis nate ngejawantah ing Marcapada paring dedana marang titah. Yekti ana gunane, nyatane bisa magas. Pusere punang Jabang bayi satemah. Saiki bisa dadi jagoning dewa, wis dewasa malah. Inggih pukulun. Kakang, ulun badhe paring dawuh dhateng satriya menika. Kadipundi Adi? Gatotkaca, kula wonten dawuh paduka menika sinten? Ulun dewataning para dewa, Bathara Guru ya Jagatnata ya Giripati. Kula ngaturaken panuwun sarta ngaturaken pangabekti pukulun. Ya ulun tampa. Sira ulun payungi nggih Gatotkaca. Nggih bekti kula. Ulun Bathara Narada, ulun Bathara Empu Ramayadi. Nggih bekti kula pukulun. Iya Gatotkaca tak tampa. Gatotkaca kula wonten dawuh. Sira tak kudang dadiya satriya sejati. Liripun kados pundi? Ingkang aran satriya sejati iku manungsa ingkang wis bisa manunggalake jagat telu, yaiku raga, jiwa lan sukma. Satriya saiku siji, tri iku telu, yaiku jagat. Mula sapa wae ingkang kuwawa manunggalake raga, jiwa lan sukmane, katitik saka larasing pangesti pangucap lan tumindake, ya jalma manungsa kang kaya mengkono mau ingkang bisa sinebut satriya sejati. Krana lati lan pakartine bisa nyawiji. Ula kang saka iku sira tak kekudang tetepa dadi mustikaning para satriya. Aduh, ngaturaken panuwun pukulun.